turu, melek, nyekek, nelek, suwe-suwe tuwek. Nek wis tuwek wis delok kas matek. Wis urip iki wis ngono ki rumangsaku ya. Dadi siji melek, loro nyekek, telu nelek, papat tuwek, lima matek. Wis ngono ki. Wis rumangsaku kok ngono kuwi ta. Percaya mboten niki. Dadi wong urip niku mung ternyata hanya 5 hal niki. Siji melek, nek ora turu ya melek. Bar melek napa? Nek ngelek nyekek, nek bar nyekek nelek, nek bar nelek suwe-suwe tuwek. Nek wis tuwek terus matek, wis bar. Wis wong urip wis ngono ki rumangsaku iki. Mbok golekano sing teori kaya apa wis ngono ki mau. Ming ana ning kuwi. Wonten selah-selahipun yo mangan, yo mangan, yo nyekek, yo nelek, yo tuwek niki wonten selah-selah. Selah-selah mulo selah-selahe napa? Wis ngeten niki kanggo ngaji. Gen ora nglangut. Wong asli mung urip niku mung terima